Hop, diancur, kono subtek. Kicau maringnya. Kicau. Ayo. Kono yo. Won telu. Tek. Lapon le, iki lho Mom, aku gawe video kita iki lho waduh rek ngruwi ya mesti kira bolongan silit iki. Kicau. Melo po, aku yo pengen gawe kok ajarane mes iki lho gak tek ya oke ya. Ayo yo, rekaman yo, coba-coba nih. Ayo rekaman yo. Ayo. Kok ini, Cuk? Loh. Kok bedo iki ya sopo iki? Iki kan mil alirane sapa Mom. Kicau maring. Yo, porek paving iki. Coba-coba Mom. Ini lho, Mom. Ya ngono lho. Bos, karemu Mom coba-coba, bos.